aku karo Mas Bae apa duwe, no? Nek iso padhae lho, Duh. Kowe iku wong kiri. Kowe wong sugih. Dewi derajate. Halo, gimana kabarnya, Bos? Oh, ya udah kalau baik.
Ini barangnya udah ready. Siap dikirim kapan? Iya, yang kaos sama celana panjang itu. Ada 2 karung. Kalau masalah transport itu gampang. Ntar biaya transport saya yang nanggung. Iya, yang penting bosnya itu barang sampai di sana cocok atau enggak gitu. Ya ya bos, ya ya. Siap siap. Ya kemungkinan besok bos. Kalau udah saya kirim, ntar tak kabarin. Oke oke oke. Assalamualaikum, Mbak. Waalaikumsalam. Kue ngopo meneng ngomene. Mau tukang murah, moro rak duisin. Lah awakmu ta? Kue iku ra masem karo anakku. Kula sampun serius kali hane, Pak. Insya Allah kula saged bahagia nih lare ini jenengan. Pak. Ora ono. Ya nang kondi. Awakmu wae ngene kok ben nyeneng anakku. Mending kowe mulya wae. Ora usah marah ya, Nak. Apa Pak kok lama-lama? Iki lho, Mbak. Moro pengen ngelamar kue. Emangnya dia itu sopo kok wani ngelamar kue. Lebih dari apa Pak? Aku karo Mas B apa dua no? Dia itu sopo dua lo do. Gue itu wong kiri. Kue wong suge. Dewi derajate. Bapak itu langsung ngono ta? Kue dikandani kok tekongnya ya lo do. Bagiku iku padu wae, Pak. Nek Bapak ra iso ngrestui hubunganku karo Mas Suwe, aku tak minggat wae. Terus tadi. Aku sayang Mas Suwe, Pak. Isa aku nikah karo Mas Suwe. Terus tadi aku tak iso ngobahi. Ora iso, Mas. Wes. Iki aku ngrestui kowe karo Ana. Tapi kue bernikah be Ana selawase ora bakal tak anggap mantuku. Aja ngono ta, Pak. Sabar ya, Mas. Tidak ada nih, kesehatan? Alhamdulillah Mas, lumayan. Alhamdulillah. Istirahat. Ini kihana lara sok periksa ana ta urung. Sampun Pak, mau bergerak. Jan-jane kok kowe iso nyukupi ana ta ora? Sampun Pak, nek mau iku sampun kontrol. Iki wis lumayan mendingan. Nek ku mesti
periksa gue duit murah ya? Boten pak. Wong berkawin kok ora tau kerja blas, ora tau kerja. Sing kok banggane kok bojomu kuwi apa, ha? Bapak iki tak kok. Apa perkara kene iki karo wek, wong ora lara ngene iki. Jenenge lara iku kok Gusti Allah, Pak. Ora gara-gara Mas Wek. Mati jodoh ya kok Gusti Allah. Gelaran terus bojomu. Saya Mas Bu. Bojo nganggur. Gaya kena lah cik. Ya kan. Aku lu cik bingung mas. Tiap kali rembukan tunangan kok bapak selalu bes. Bibit, bebet, bobot. Aku seheran mas. Tadik piye dek jengini wong tua. Ngulas yang terbaik kanggo anake. Tapi jengini rezekini wong ora kan usah bedani diwi-diwi sih mas. Ya dek piye ya dek. Kerja ni pun rasa serik bagi orang tuamu. Halo pak. Halo pak. Bantu apa tu pak? Cai. Oh, je pak. Dah matuk saya ni. Je. Nama ya? Je pak. Assalamualaikum. Anu dek di lanjut doa mawe. Iya yo. Bapak nelfon nek. Maaf ya Mel, wis ngenteni suwi. Ora apa-apa Mas. Wong menopake mau ngakon-ngakon bahan nek. Ben apa ta Mas? Bahan mebelan iku lho. Ya kaya lem, sekop, ngono-ngono kuwi sih. Ngene lho, Dik. Kene sebagai anak kan teh iso iku nuruti wong tuwa, manut. Laben ora dadi anak sing durhaka. Jadi teko omongane wong tuamu iku rek. Cek maksa teko dituruti ngono sih rek. Nah iya. Sing sabar ya, Dek. Iya, Mas. Sik, Dek. Ya, iku sik, Dek. Iki lho ono. Ya, oh. Makasih ya, Mas. Kape ketemu aja ya, Dek. Kemana tadi? Nganu lah, Mas. Ayo sih. Sik, taruh sik aneh. Gak resek, kape kesini.
wis iso tuku bibit duren. Kumugo iso panen besok ya. Kanggo anak putu. Jo. Kok ngopo jek mau? Terus kok ngendi kowe? Aku iki lagi delok-delok bibit kuduren iki. Biasa no, minggu-minggu aku kencan. Oh, kencan. Tapi iso entuk wae iki lho. Piye? Kok koyo kowe, ora tau terus. Nggih. Kulo atom, Dik. Eh, Ci. Oh. Aku rubek saiki piye? Krung-krungku sih wis nikah, Jo. Tapi ya ikulah, ora direstui wong tuwa ni. Sakit dah. Lho, kowe kene, Jo? Padha oh, sih. Padha piye maksudnya? Yo, ya, padha hubung aku karo pacar kowe iki, ora direstui wong tuwa ni. Masa no? Ya kowe kowe pacaran pirang-pirang tahun ta iso ora direstui ku piye? Jangan lupa untuk berbicara apa yang boleh mengalami yang terbaik intinya yang sabar ya Jo mbak nanti yang urut ya kadang mau luar, kadang mau isar eh Jo aku kurung-kurungnya itu gue itu boleh kontraan kira-kira gue juga gak? Ya ibaratnya bawa ada yang kontraan kosong lho lah sekiranya bisa dia nganggoni. Eh mas, omah mbahmu iku kok kosong, teko ora dinggoni iku kancamu. Eh Red. Nganu sih, nggone omah mbahku kosong. Kosong? Heeh. Iku lokasine nang ndi iku? Ning omahku kok. Lah iku ya Jo, sing jenenge kanca. Eh ya Ci. Lah iku ngontrak ta ra? Ora usah mono omah kosong kok. Kalau duduk ibu, malah resik sih. Oh ya wes, ampen sing jenenge kanca kan saling membantu sih Jo. Wong kene ambek ibu kan ke sekolah kan bareng terus sih. Dolan-dolan bareng, kumpul-kumpul bareng. Ayo Mas, kowe pinter karo kanca sing ngene. Ngono wae dhewe rak direstui karo wong tuwa. Kayak piye, Dek? Ujune wong tuwa yo. Pengen gue lah yang terbaik kan gue anak ya tuh mas tapi aku janji deh bakal merjubang no hubungan ini iya mas aku percaya sampean anjir baper aku aja bela aja aduh bintang uang lagi jomblo yang ini ki sing sabar gue bakal entok amin jawab. Ayo mas aku terneman tok. Aku pedi bisa bapak kok. Oh. Muncul, kenal bisa. Iya Ci. Oke oke. Iya mas. Oke. Pisan, Dok. Di sini kok suwi. Oh, maaf ya, Bu. Itu suwi. Sik suwi ngopo ta, Pak? Antri. Duh, senak ngombe. Ya, ini mau sisan sih. Ini dulu ah. Ngorong. Alhamdulillah ya Bu. 15 tahun rumah tangga kini jadi so bahagia. Oke Mas. Dua anak ayu bisa. Iya. Oke. Iki berkat kerja kerasnya Mas Suwe. Kini bisa berubah kayak ini. Alhamdulillah. Ngomong-ngomong, aku ikhtiar
sabar, dan tawakal. Jolali, dungo barang. Nggih, Pak. Kok Gusti Allah bakal ngidhal rezekine kanggo awake dhewe ya. Amin. Bapak, jare ngadulan nggone Mbah. Ya sih, engko mampir ning Mbah Stelok. Bagus kangen karo Mbah Nu, Dok. Lah ya iya, Pak Bu. Wakai bayi ta udah kau tok, Dok, Bu. Lek apa jaremu kan Mbah iki sehat. Piye, Pak? Wis lah engko kok kene mampir ning Mbah Stelok. Dinae lek ngene. Wes, Bu. Tak bayar sih ya. Nggih, Pak. Siap. Apa, Pak? Es susu tiga. Bisbar yuk, balik, naik bu, dek. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Duh. Saya butuh. Pak, ada jumlah aku, Ibu? Nggih, Pak. Dia mau bani bocor. No, nyayane kok montor, Bu. Tuh, tes uang. Tumpah emang telur aja boror. Wis ta, Pak. Ojo ngono, Pak. Pandi kowe. Iki mau berko jalan-jalan. Ya apa wae ngene. Wis ta Pak wis. Mas Bae iku saiki wis sakoyo dik kae, wis nyukupi kebutuhane keluarga. Apa butuh keluarga? Apa mapan? Ora butuh aku. Apa Dok? Cahyo. Gue ya, kalau gue ya, bapak orang restui pol selawase. Sampai pol kapan aku gak bakal ngerestui gue kalau gue. Meskipun Bapak durung iso ngrestui hubunganku kali Mas Huwe, kula boten apa-apa, Pak. Kula mung iso donga, muga-muga Bapak iso buka ati kanggo Mas Huwe.
nggih, Pak. Walaupun jenengan boten ngrestui kula kalihana, tapi jenengan pun kula anggap sebagai wong tuaku dhewe. Muga-muga bapak iso nrimo Mas Uwek nek keluargane kene. Wis ade, ora usah sik kowe. Sepurane nggih, Pak. Nek kula kali Mas Uwek gede salah, bapak wong tuane kula sing wajib tak hormati. Muga-muga bapak iso nrimo Mas Uwek. Mas tambah saake bapak karo ibu. Duh, sayu putuku. Kowe jecile urung mudeng apa-apa. Wes kono mulya. Ngopo duke ne? Aku ora butuh ceramahmu. Gempon, Pak. Tak wangsul riyen nggih. Yo. Bapak sing sehat-sehat. Ayo, Mas. Ayo, Dok. Mantap nggih, Mbak. Tati ya, Dok.